Nah, Jadi kalau waos intine mawon ya. nggih intine Intine menika Pak Oka Wibowo saking Australia request jineman gladik dinding. Ini kok wonten tali asin. nggih boleh diwiwiti saka jineman oh ya kan iki anu kok lho demen sing nyemek-nyemek klasik ya coba kayak apa deh kalem-kalem kemawon ayo maka iya sare-sare wae Mbak pemenang ya Anjir betek ya Mas. Nek lek gini pun sering Dereng Mas nembe ping kalih iki. enggak apa-apa terus Malah Dewi ngeten nyun ketemu
itu lho. Dereng dianu ditarik kudu manggo apa ning binyang jare. Kudu manggo. Malah milih niki. Tak okane. Jare kudu manggo ya bener-bener. Truwet wet jenengan pokoke sangger gelem nyemoro karo nyawang aku nupah mawon. Enggak, iki saiki gendi. Mbak Sri, jumeneng Mbak Sri. Indukan ada gara-gara padha tak sepati Mataraman terus. Oh gitu. Oh iya no, Lah kandhane apa? Ya sampeyan itu terah Mataram. Pas ajak miyayi. Cek duwe turun karo anu Mbak kowe iki. Dewi Kili Suci. Kok pilih ya. Nembang dhewe apa nek kancane? Enten kancane purun. Mas Nanang. Ayo lah. Boyo betul. Lu. Halo. Dan pesa ini karo Mas Nanang dan kembar sial. Selamat pagi. Selamat pagi Mas. Kowe suwe ra nyusul layan aku to. Allah ora nyusul ya arane tapi bedinae panggah tak ikuti. Kene tetep memantau polahe yoga-yoga iki piye sampean sabutane piye panggah. Walaupun Mas Nanang tidak ikut Mas nyusul ngono tetep ngikuti ya. Lho para nyoto. Lewat apa Mas Nanang? Ya panggah tiada lainnya panggah lewat channel Asta Brata Media. Niki mau pas kaping jolo enggak Mas Nanang? Nggih, ya. Ya napa kadose nggih enten akun tok-toke barang kadose kula mbikak kesminane kok Asta Brata Media napa. Nggih, mboten mate aktif tapi. Wah, nggih. Iki sing nyekel Pak Barok. Dadi ya. Wah. Ora patelet. Iki anu kertas kula cekele ngoten. Wah. Ngaplute. Tok-toke iki mboten. Oh, bener. Tempat Slendro Mas Nanang. Siap, nggih Kang Mas Kuadar bae. Iya. Aku nek dhewe iki semua tau dulur kowe wedok wis arepe ningal ngidul wis sowan ae. Benar. Aku kok duwe adi kaya Mas Nanang udah tak rapi lah radati kan. Saiki ra bekak Mas kok esok. Tapi sinden sing hadir malam ini lho Mas Nanang. Iya. Sinden sing hadir malam ini sing paling muasuk karo karaktermu iso.
Aku ya pakai sing masuk karo kriteria aku ya Mbak Angel iki. Tani kan kepora nyoto apa. Rendel malah juga. Tenang ya. Wah. Ada bengi nonton ning anu-anu wae. Mbak Ranger ki piye to? Bentuke dideke. Dedeke ya nek ku ngarani ya piye ya. Oh, ya dhuwur ya ora ya ndek nek ngarani kok sedengan tapi lemu ngono. Oh, no. Kayaknya begitu. Bapak Sendro tembange mau Mbak Sri Nyoban tembange Sening. Nggih. Tetap karya Ki Haji Sukrojogo Sosideman. Siap. Wajib. Wah. Aku didelikan sowan kok. Lah Sosideman kan dedelikan. Iya. Iya. Maksudnya ki delikno ibadahmu ben sing ngerti kowe karo Gusti Allah. Leres kados mengkaten. Niku leres. Mas iki janjian piyambak napa-napa kok bendeke metu kabeh. Alah wong sebenarnya Mas Adia. Ora. Ora. Iya. Wiwitane anderek sapake priya bagus kang budaya besok ya ning Sri tambah pinawarni lanang. Nah, bintang tamune PD ngoten lho Mas Abang. Apa kowe PD? Tempat enten tulisane ki bintang tamune PD. Apa kuwi? Peteng dedet yo menang. PD audio. Oh iya. Iya. Soan menyang kutha gede. Bisa to sing muni gede-gede iku bisa to. Oh iya asline pengen banget iki. Mau jadi ya, paginya sering, pengen. Oh iya. Ya, pengen. Bendara terus yung selendang kuning kang saking sambil maca. Nggih laras iki kathah sing mirsani teng srene nggih anu. Mong diwawas nggih. Sugeng enjing Mas Akbar niki saking Jabrih FMA Badinjun Langgam Hojo Lamis. Lagu niku kula pitungaken kagem para penikmat wayang semoga asta Bratasawi banyak kang gak penyematur nuwun. Nggih FMA Mas Ana. Nggih, jenenganane nika nggih kanca-kanca Astabrata. Iru. Lah nggih nonton santen kejan elok luar biasa. Sayang yo lek kumara ket ora gelek dina sing apik. Dadine yo urung bejo. Dina iki kurang. Iya, terus suara kurang bermono ning asis ngomro. Sok Mas Adrian boleh insyaallah. Oh siap. Wah, ayo rawan nyala aku kok. Oh, nyala pagi jamu pokoke oleh rawan nyala tak tututi paramu. Melok kan kali. Terus Amung romarang bendoro Yasu Lesyo Ijerin Tangake Alis tibane kok sakare-sakare ya. Siap. Sabae-sabae. Nggih, siap. Iya. Iya, Siap. sabae. Ya, sabae ya. Terus tresno sesideman
Thank